Sri. Waalaikumsalam. Remek Sri. Iya, sik kering aku Wah, mak. ya Ya apa aku mak. pesen-pesen nang kon kok remek ini Sri. Pesen apa sampean? Oleh talil kate pesen pangsit lo Sri. Pangsit 7.000 mak saiki. Loh, karbu tak kon gekno sing 4.000 ndek styrofoam donat. Kok asik 4.000 men sih mak? Lah Sri, wong talilan iku lho arisane mek 5.000. Ya Allah mak, ya Allah. Dene lho Sri. Kok iso nih jan ora gelem torok belas aku jenenge iku slametan ya setahun pisan amanku kanggonan iku lho gak mesti. Kayakno ya Sri ya. Ora kate. 4.000 lho Sri, tolong. Ora kate. Sepurane mak masih sama njaluk tolong sepurane mak. Aku ya mau aku ya dodol golek duit ora golek torok-torokan tok. Terus kok iso nih koyo ngono iku lho sampean niku. Ya pesen nang wong sampean niku lek njaluk sing murah ngenyang nang aku njaluke. Lek tuku sing enak-enak nang wong. Tuku nang wong mak aja nang aku sampean. Oh, kon iku Sri kate tak peseni. Lah rezeki. Lah lek ngene ku ya gak rezeki mak aku torok jenenge. Oh, wis pesen nang wong jak 10.000 tambahan sampean. Lontong kates ae. Lho ental lah wong iku. Lek pesen-pesen sing njaluk apa ku jenenge murah-murah nang aku, njaluk di korting sing opo. Lek nang uang lho story tuku ndek uang ngono ku 10.000 guys story.